larang ya mung kuwi. Oh iya. Apa sewengi mantaraman terus kowe? Lho mboten mantaraman tok. Nggih. Iki rasa meri iki ning dinggon ora mung ning kene tok. Nggih. Iya ya. Mas Taslim kesenengan jenengan nambung ngono iki. Pengen apa piye? Mboten. Pengen apa piye? Kasih. Kasih. Rene yo tak ambung sik. Ora apa-apa, ora sadem panas. Lah kuwi ngopo kuwi? Karen lah kok kowe melu nafsu piye, Reng? Lah aku piye? Wong kowe karo Mas Yoyo. Lah kok kowe iki melu nafsu karo Taslim? Lah Lan ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya para lenggah, para sepuh adisepuh, para warga masyarakat ingkang kepareng wungon wonten ing mriki karo mirsani wayang karo tirakatan mumpung sasi Sura. Tahun baru Islam, tahun baru Jawa, muga-muga tirakate piyayi pelok, piyayi senting mriki saged dipun ijabahi dening Gusti ing kampung mriki wontenipun namung tentrem raharja niring sambikala, durga mendhak kala sirna yuwana basuki, rejeki ingkang kebak ing barokah, pinaringan sehat lahir batin, tentrem lahir batin lan ugi keslametan donya tekan akhir. Allahumma hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah
sesambahanku rikan lan dalu mong limang waktu kanggo brasna mungkar lan nafsu Sedulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesambahanku ripan lan dalu mong limang waktu kanggo brasna mungkar lan kathah ngaturake tembang sing islami ya Mak. Mergo iki ning halaman masjid ya kuwi Al Istiqomah. Ya, ya menawi mboten lepat insyaallah nggih wakafipun pepunden kula Bapak Suyatno. Ya, kaya ngono kuwi. Matur sembah nuwun. Yo, saiki ngaturake panglipur karmane Bapak Suyatno luwih dhisikno. Upamane yen wingi ning Tulungagung karmane piyayine Slindro yen Mbah Yatno ki pelok. Lah iya. Beda ya, beda. Pelok barang. Barang. Laras petot. Ah iya, patet barang. Pelok ora. Ya diaturake klangenane ya kuwi sarung jagung. Sarung jagung. Cobi kula tak ngicipi swantenipun Mbak Ririt nggih. Terus nggih, Mbak Ririt nggih. Ah, nggih, Mbak, kula riyen nggih penggemar jenengan nalika SMA. Nah iya. Aduh. Sinten-sinten digemari to Kang Mas? Aduh. Jenengan muni Kang Mas ngoten jare kula langsung teles mawon. Lah napa ajeng anu aa mawon? Mboten, mboten. Pun sak Mas kersa. mawon nggih. Nggih, nderek mawon. Nggih. Niki lho Pak Yatno menika karmanipun ingkang nyemek-nyemek sarung jagung kula nyuwun jenengan bawani. Nggih. Kali jumeneng alon-alon. Oh nggih. Pelok barang. Kalian berangkang? Ampun to. Berangkat. Aku lek rane ngarep medhim di nyauri iki mau. Ayo. Jan. Duduk, duduk. Kejawi ngaturaken panuwun dumateng para panitia, Pak Suyatno ugi matur nuwun kalian Muspika utawi Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil utawi ingkang mewakili. Nggih. Bapak Suyatno. Matur nuwun. Pun kalih dalu le Mbak Limbo, Mbak Cange kula wonten mriki. Alah. Nggih dalu campur sarinan. Oh ngaten. Nggih, sakniki nderekaken panjenenganipun. Oh nggih, mboten lenggah teng pundi Mbak Ririt Rengganis? Tetep panganten nggih. Nembe sepindah niki to kalih panjenengan. Nggih. Panggih. Nggih. Nggih, kula Ririt Renggane saking Delanggu Klaten, Kang Mas. Wah, nggih Delanggu Klaten. Nggih. Sami kalih kula. Pundi? Mbak Ben. Aduh, sobone kono ngrendeng berarti. Mboten guyon Mbak Yu guyon. Nggih. Niki ugi matur nuwun kagem masyarakat Pelok Sari. Ugi LPK Majesta Foundation. Kula dongaaken rumiyin nggih Mbak Limbo, Mbak Cange. Sedaya masyarakat Pelok Sari ugi sedaya ingkang sampun rawuh dalu punika kula doakan, kula dongaaken mugi tansah pinaringan sehat. Pinaringan panjang yuswa. Pinaringan rejeki ingkang kuatah berkah melimpah ruah kagem sang ibadah. Amin Allahumma. Amin. Nggih, nggih. Dungane apik. Apik wong ditanggap kok, Nduk. Ayo. Nggih. Nggih. Niki lho pamundhute Pak Nggih. Suyatno mugi-mugi saged kinarya jampining saya. Siap. Mang bawani nderek bawani. Nggih bawa to. Ini mboten enten bawane. Disilihke ngene sapa saged. Nggih.
Nggih. Asmarandana nggih saged kula nderek mawon Mbak Ririt. Siap. Nderek Gladiwanuh kanca-kanca Madangkara sing ganteng-ganteng. Lah kepon apal kalian namine paguyuban iki? Oh, ngertos lho kula ya penggemar jenengan kok ya. Jan kok ya kapan ya ketemu Kang Mas Yoyo Mbak Kesi. Kula ya karo Mbak Yu Kesi ki ya anu lho napa nostalgia. Nostalgia. Kok saged? Ndek mben ki kita campur sarinan ya Kak Maduma. Ning kae urung karo iki ya. Karo sapa kae? Gede dhuwur putih kae iki Kak. Urung karo iki. Kula sering ketemu kok. Anu bar iki nembang gek mulih ya, Gan. Aku malah beneran oh ya wis lunas. Ora tenan ndek men pas adewe cek nom-nom ya Kak ya. Nggih Kak, kakak Iya. tua. Kok aku kok ngerti kok dadine karo iki aku ngono. Lah pancen aku sing ndridis kok ora. Masane. Nggih. Ya Mbak Ririt Nggih. Rengganis. Ireng ganteng dan manis. Pak Dalang, Napa? iki nyelani sik. Nek kowe jaman ketemu karo anu adikku wedok, Nggih. diajeng karo Sukesi iki isih ili-ili. Cek Oh, iya, perawan-perawan sah mah, ili-ili. cek nom-nom. Lah terus mbokmu ki sepiro biyen? Ndek ben ketake ora ya semono kuwi wi ora kuru-kuru masaku gede terus. Kaya napa Pak Yatno? Mboke niki. Ning idolane Pak Yatno lho Mbok Purwati niki nggih ya. Mboten namung Pak Yanu, kula iki ngefan berat kaya Yo piye mah? dipur yo Lah temenan. kowe ki ra ngerti to, rumah samu dadi gedhe semono ki sing ngemiki sapa biyen? Layak aku terus bar kuwi semaput. Oh, lah ya. Kena anu ya Mas, susu expired Ah, ya. Mboten. Nggih, sepinten Kang Mas? Nggih. Penyanyi lek njeluk Kang Mas iso pantes ngono. Ayo nggih. Lek tutik nu iso. Lho Mbak Yu kula Mbak Astuti iki ya biasane rek ya alus to. Nggih to, Alus, Kang alus. Mas. Iya. Nggih ngoten niku. Nggih Kang Mas. Mak kaya banji. Mano. Gegarane. Penyanyi meniki hawong mending rawong ning hawong. Agrami. Apik. Tutu watu tutu gundul. Iki nggon apa, Ca? Apa nomor? Oh, cap jikia. Kleru ya, Mbak ya. Sanes. Sanes. Lho ora wani nyalahke dinten apik ning sanes. Oleh tutik no salah. Tegas niku berarti. Nggih. Tutu banda tutu rupa amung ati pawi Ora ngira iso disindeni karo Mbak Ririt ya, Mak. kula nggih mboten ngira. Lek kula riyen estu, Mbak. Kula nalika SMA niku sing kula kula nganti mubeng golek CD lho riyen niku. Boleh. Sing Zaman jenenge campur sari Sangga Buana enten Nggih. Ririt Rengganis ngono. Walah. Si dibajakan mesti. Hah? Si dibajakan Ya maneh. mahasiswa isane ya bajakan ora. Angger kula setel tenggen kamar kos niku kula kancing, kula setel klik ngoten. Wis. Pas jenengan nyuara langsung kula post mandek gup. Bar niku Lah kula terus apa, gletak. Mas? Gletak kok. Lah ngapa lho terus kok gletak ngapa lho? Istirahat mergo sesuk sekolah neh. Yo. Tak kira ki terus jenengan ngopo ngono lho. Pikirane do anane. Nduk, Ririt Ririt. kita aja mikir sing aneh-aneh. Piye, Mas? Ririt, Nggih. suasana semakin memanas, ojo nganti kondur ringgitan. Iki Iya. adikku wedok iki lagi puyeng, lagi batuk flu. Oh. Ojo nambahi masalah yo saya. Garwane jenengane Yukes iki lagi awake ra penak kok jenengan Nah. tekan omah malah Deririt. ora kei lawang. Deririt. Piye, Kak? Nyuwun sewu, Dik. Nggih. Mas Cahya Kuntadi menika menawi teng wayangan ngeten iki, Dik. Nggih. Jujur wae terus terang aku Nggih. gak apa-apa.
Lek ndalangan iki dhewe wis tak liarke. Ibarat kaya milik umum ngono ya, Kak. Oh iya. Jangkrik padane WC aku berarti iki ora. Maksudnya iki kan Milik umum. Bebas ya, mawon. maksudnya bebas kok jenengan karo aku, jenengan karo mboke kan ya ora apa-apa ngono lho, Mas. Masih munggah, Mas. Mas. Lah tuti Mas. Malam letre. Coba. Luput. Lupa. Wayahmu ki rong metu moji-rojine kosik. Iki kok Moji-roji. karo jagung mungel Pak Gareng. Angge moji-roji kosik ya Kang sabar. Sabar Dayun. Nggih. Arep dadi Dayun kok setengah 30. Ayo. Minak jinggone Pak Kangko wis. Wis, mantap. Luput pisan. Luput pisan. Kena bisa. Sangga Buana asline ora ngono kuwi. Lah sing nganggo miring mau. Pisan kena pisan. Anggo jengek. Ngono kuwi kok. Sampe ra ngono piye? Udu sing niki mengke wayahe jengek tak kabari. Oh iya, nggih, manut. Wayahe jengek rong wayahe kok. Rong wayahe. Nggih. Sabar. Yen tenan suarane halus, napasi yo landung. Nggih lumayan bangane ngrungokke tanggane nembe padu niku lho. Mboten kula ngaturaken witing klapa sak lugune kok Mbak Ridit. Saestu. Sae. Nggih, terima kasih. Sami-sami. Ayo. Sindenku tutik iki anu kok luput pisan ngene. Lupute ping akeh dhek ayo. Dosa gedhe. Jenengan iki karo kakakku ketok eneng dendam kesumati apa to, Kak? Musuh apa kaya kuwi lek kali niku kula. Piye, Kak? Ora arek rombongan, ya Allah, tak kancani ya, Kak. Getun Mbak sampean. Ampun. Ampun, getun sampean. Lanjeng nggih. Nggih. Oh, malah tekan ngendine ta ki mau. Iki nek wong nyalang. Iki tak lem iki suarane apik, piyayine ayu. Ning enek kelemane. Lalen. Jak omongan lalen. Iya. Sekedap niki nggih wonten niki wau Pak Yatno selain sarung jagung, ugi wonten pamundutan lenggeran Banyumasan menika Mas Yoyo. Lah ingkang joget? Mengke kula. Oh, nggih. Nggih, mengke kali mboke. Aja wis setum kon joget ora. Lah urung-urung jenengan kok urung-urung wis pesimis to, Mah. Aku ki iso wae gambyong iso lengger iso. Ning ya kuwi. Piye? Lah wong awak semene dhewe kon lengger pecicilan nang panggung kok panggung mang geblak aku geblak. Alah urung-urung tenang to mengke mang maju. Wis tenang wae kok aku sing sinden sing. Mbak Ridit, Mbak Purwati ora nglengger. Lah apa? Begitu ngadeki langsung ngene iki. Niku langsung Hari Malaya. Hai Malaya. Kaya sumo. Nih yo angel lho golek sinden sing lemu ngene iki. Lemu ginuk-ginuk seger. Apa enek sinden lemu gede-gede ngene iki sinden ayu-ayu cilik-cilik. Heeh, ora Lia kalah Lia, so gedene kudu semene lho ya. Ora enek. Aja kaya aku. Lah piye nyanyi aku. Jan. Monggo ditutupne sik lho. Yen
Nah jenengan iki kula kira lek arepe munggah lho cengkoke. Jebul malah prasaja ning Mirasa. Mirasa? Nggih, lek Sampai kemana Mirasanya? nggih tegese nganti tekan ati. Lek Mbak Tutik niku nggih dunggahne. Mirasa. Aku neh. Aku salahku apa? Pak Yoyo biasanya sayang karo aku Pak Yoyo. Barang Mbak Rit ngono Pak Yoyo. Biasane sayang. Sayang. Oh lah kok dina bengi iki kok rada piye ngono to, Ketoke Kak? aura kula kalah karo sampean. Aurane kalah. Aura kula kan wingit biasanya. Oh, Pancen-pancene aura luhur. ganas. Makasih loh Pak Yoyo. Pokoknya teko esuk disampluk ya. Akhirnya tapuk pokoke. Ayo. Nggih. Ayo, Mbak. Tan kenoti numbas areta Mas Teguh. Sarombongan kok ternyata aku tuas taklem ganteng-ganteng jebule neleng tuwek. Mas Teguh. Jan apa-apa diayahi, Jan. Lah piye orang- Orjen oke, ngendang oke. Segala gamelan wah. Pak Guru lu jeng dalu. Segala gamelan ya, Kak. Malah nostalgia ya, Mbak. Nggih, leres nostalgia. Kalih Mas Taslim ugi. Wes. Niku nggih mantan lho. Napa? Mantan. Mancan napa? Mantan kakak kelas. Oh iya. Jenengan SMK itu, Mbak? Mboten riyen rekaknen lho. Oh. Rekaknen iku ten STSI rekaknen. Iyalah, angkatan tahun pinten? 2002. Wah, aku lho 2000 no. Ya. Anu berarti anu no, Jangan kakak didik. kelas. Nggih, didik kula pernah. Kok dedek to? Lah kula Adik 2000 kelas. Adik kelas. Oh nggih, kok ora ketemu nggih nika? Lah sampeyan ora tau mlebu pentas saya. Betul. Masane Nggih. ora ngerti kok. Monggo sarung jagung mamundute Pak Suyatno. Bersih desa kok sarung jagung. Ya ngresiki sarung pokoke enak. Ngresiki sarung nggih Pak Yatno nggih. Nggih. Tegese sarung ki sabdane aja nganti wurung dadi pejabat pimpinan sing apik kudu hambek bawa leksana ora nglincati sabda sing wis kawedhar ngono. Nggih. Monggo Mas Dewi, yuk.
Ririn saged istirahat sebentar. Nggih, matur nuwun Mbak Limbo, Mbak Cangi. Dok Ririt, Nggih. Kok iki mau ki rung sik aku ya gumun lho. urung diceluk iki. Bareng iki kok urung-urung kok joget iki sing ngangkon ki. Urung sapa? kon munggah lungguh sik. Iki kok kan eneng aba-aba. Kabeh Saka Mas aturan ya. Aku ki manut dalange. urung dawuh lho. Kowe bawa mau. Iya. Rampung Heeh. yen Pas sarung pas jagung. tembange aku kon joget. Joget ngoten nggih Pak Yoyo. Ning Mas Yoyo iki mau lali arep nimbali. Lah aku ki risi. Lah kok Risi ngopo? Ya isih nonton ning mburiku. Ngopo Mas? Anu wayang kok nonton wayang ora joget. Sik, Pak. Pita wayang kok nonton. Wayang kok nonton wayang ora joget. Oh, wayang wong kuwi. Heeh, nonton Gareng. wayang kulit kok ora joget. Oh, iya. Kudu nganggo joget. Apa ya ngono kuwi njaluk bayar. Aku risi terus aku Dirasani to. ora nek sing aku terus aku joget. Oh iya. Cah ngamper loro kae. Kae sing lemu-lemu ae. Iya iya. Lah digagas ya bener lho kuwi. Nggih. Padha wayange ngatasi gamelan muni kok ora joget ya bener. Ngono kok njaluk dhuwit ya bener kuwi bener. Bener. Tapi pamane jenengan joget kuwi pas. Pas. Piye? Aku ingin melu wayange sing tak golek ora duit. Tenane. Mosok tekan kene engko ora bayaran gelem. Ora bayar aku sing pentinge dadi gareng. Heeh. Ngene iki kaya dalang. Nggih. Lakone lakon wayang. Dadi arep punakawan iki kudu ngerti lakone wayang. Ngono. Oh iya betul. Ora kok yen kaya kowe ora nek masalah lakone Iya. apa. Penting aku nyanyi maju. Aku enek lakon sing tak sirik aku ora gelem teko. Apa? Laire Semar. Lah ngopo ya kudune profesional no arep lakon apa wae kudu budal. Tak kandhani. Ngopo? Semare ragi lair kok gareng klitah-kliti. Wis sing bodho sampean. Kok Lah wis napa? muncul. Lah sapa ngerti lek iki sukma? Ayo. Oh iya, oh. Sukmane gareng wis metu sik. Oh sukma piye wong aku wis demen ning semangkake dibalekne panitia kok. Lah sebabe? Reng, kowe kira ngerti pakem. Lakone apa kowe teko kuwi? Laire Semar. Balia. Terus Lah lakone napa, Bos? Laire Semar. Semare lagi lair klitah-kliti. Kowe wis beduntuk. Niki lakone napa, Bos? napa? Lakon apa? Petruk bangun desa. Wah, Peter mbangun desa. Niki lakon anyar niki pamundutane panitia. Nggih. Kula nembe niki seneng aku. senenge nyapa? Petruk bangun desa. Petruk wis lair berarti gareng wis lair dhisik. Oh iya. Bener, leres. Ning niki Kakange. mangke critane ngeten. Pripun? Petruk lak bangun Nggih. desa pecuk-pecukilan. Nggih. Lah mangke critane gareng iki lagi lara stroke. Dadi Oh, garenge loro kok dipraktekke sisan berarti. Wah, Kudu profesional lho. iya. Ora apa-apa. Lah Pak Yatno nyembadani. wayang kok eneng Iku stroke. enek asuransine. Ah, asuransi? Weh. Anak-anu enek mung lara rasa semelang. Nggih. Wis dicepai ambulan kuwi. Endi? Arep brobos. Wis ki aku mau kan diaturi lenggah, aku Nggih, sira lenggah. tak duduk sik lenggah sik. nggih, monggo. Monggo nggih Mbak Limbo, Mbak Cangi. nggih. Dalam rangka tasakuran Tasakuran, menika nggih. bersih dusun utawi bersih dukuh Nggih. ingkang dipun tindakaken dening warga masyarakat Pelok, Senting, Sambi, Boyolali. Lan jenengan mesti asring to tindak rene? Kolomben. Eh? Kolomben sering. Lah kabare jenengan Boyolali, Lah kula ten Boyolali. mriki niku sering wong kula kenal kalih piyayi mriki nggih seniman Sinten? asli sinetron saking India. Sapa? Tuan Takur. Tuan Takur iki sapa? MC mriki. Wah, panggilannya Tuan Takur ngono. Nggih. Oh alah, nggih nggih. Nggih. Tegese jenengan akeh kancane teng mriki. Nggih, alhamdulillah, Bos. Nggih. Oh ya wong saurarane gareng tuwek, sak nyandak-nyandake. Tuwek kok sik tanggapan. Lah dikon, Dikon kok mangkat. lah wae sehat. Sehat kok ora olahraga wae ning omah. Empun. Pun. Terus empun. Oh, dagelan jujur ya ngene iki. Dadi bingung mlayune nyandine wis apa ta. Dalam rangka bersih desa. Bersih desa. Menggawe panjenengan Nggih. pripun? Mugi-mugi warga masyarakat ing Pelok Sari nggih. Nggih. Kelurahan Senting, Desa Senting, Kecamatan Sambi, Kabupaten Boyolali, tansah pinaringan karahayon kawilujengan. Masyarakatipun mugi ndadosaken masyarakat ingkang bedatun thayyibatun warabun ghafur.
Amin. Masyarakat yang adil dan makmur yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Teledak-tedok ning nyatane mentes wonten Nggih, jenengan. wong ngeten iki po wong niki mikir kok ngiyan. Mikir napa? Setoran. Ora usah dipikir, malah yen duwe utang nggih semangat le nyambut gawe ngono Wah, kuwi. yen kokean, Aja kendhu aja mlokro. yen kokean nggih mumet, Bos. Lho kokean kok gawe dhewe, kudune lak sampean perhitungan piye carane ora kakean. Dadi anu apa kae? Kegedean pihak kurang cagak. Ora mampu dipeksa. Ngono kuwi sok-sok kenapa kok jenengan uripe nganti rekoso, sok-sok lali ada pangeran katon, duwe Gusti Allah katon. Nggih. Sok-sok wong ki kenapa jane pinter, jane ya prigel, jane ya mumpuni. Ning Mumpuni. usaha apa wae lunga ning endi wae ora berhasil, lali njaluk pangestu karo wong tuwa lanang. Oh, Sampeyan lali mesti ora njaluk pangestu. ampun nate kula. Njaluk pangestu karo bapake. Bapak Ibu. Malah Dipangestoni kula to? rikala dadi manten Dipangestoni piye? sungkeman. Saya matur piye? Pak Bu kula nyuwun pangestu anggen kula omah-omah Terus mugi-mugi mboten wonten alangan. Ya lereng nggonmu dadi manten, sak bubare dadi manten muga-muga ora nek apa-apa. apik dongane iki tegese ora ana alangan apa-apa kuwi. Ora nek apa-apa. Lah niku bar dadi manten nggih merongos ora duwe apa. Karepe bapake le ndongake kuwi muga-muga sampean tidak ada ujian yang berat ngono lho. Lha karepe mriku, nyatane sing kula lakoni duki niki nggih rekoso kok. Oh. Sampeyan ora nglakoni kaya kula. Sampean piye? Lho lah. Kula iden dhisik urip kula niku lair tunggal kula 8. 8 sampean nomor pira? Nomor 3. Terus rekasane nggih ndi? Rekosane sekolah niku nyambi momong golek ning ngenteng-entengi ekonomi rumah tangga wong tuane supaya ngragati adi-adine golekne ingon gantine wong tuwa. Melu nyambut gawe sing cilik. Nggih jenengan niku. Masalah. Nyambut gawe apa kek? Nggih napa-napa kula lakoni, sopir pun nate. Kula sopir 5 tahun ora tau kemuk men lho. Disiplin, tertib lalu lintas. Sopir angkong kok, Bos. Kowe iki tak tutne ora tak kira sopir bis apa sopir kendaraan apa ngono. Dadi sopir 5 tahun ora tau kena mukmen. Nggih. Bar kuwi profesi apa neh? Kula merantau ten Kalimantan. Lah iki. Wonten dinas perkaretan bagian pemasaran. Alak dadi pegawe. Sing ngomong sinten? Lah kuwi nang nggen dinas perkaretan kuwi. Perkaretan bagian pemasaran iki dodol plendungan kok. Mau angkong saiki plendungan. Lah ya wong ngene iku wong sing penting kan halal. Ning ora sejahtera to, ora nyukupi keluarga ora cukup. Mboten kirang cukup. Terus ganti apa neh? Alhamdulillah niki bojo kula anu Bu yen golek ekonomi golek rezeki wong siji ku ora mampu ayo gotong royong. Sing wedok ya nyambut gawe. Nggih bojo kula kula golekne utangan usaha. Nggih. Usaha apa? Buka obat. Obat apa? Obat gendar. Obat gendar iki piye? Cedidat. Weh, Bos ngapunten lho, Bos. Pripun? Obat itu nang diiklanke ning radio, diiklane ning TV. Kuwi iki kok tak goleki yen garam dangdut enten gitu. Heeh. Cedidat niku kok dereng enten. Lah kok iklan kene radio apa ora? Nggih nyiarke napa nggih usaha men repot. Ning rekasane sampeyan aku krungu kabar wong sampeyan lek mlebu ning paguyuban Sekar ta Seniman Karanganyar. Seniman Karanganyar. Nadyan jenengan rekoso, pake jenengan ya tukang nun sewu nyemir sepatu dandani sepatu to. Nggih. Ning anak-anak jenengan dadi kabeh. Lho, ngono kuwi taruna ngungkuli bapa kuwi. Nggih niki pun mapan pangestu jenengan niki. Lah nggih, jeripayahe wong tuwa rekasane wong tuwa sing ngunduh anake. Anak kula telu pun mapan kabeh. Alhamdulillah. Mapan turu, Bos. Tak kira duwe gawean mau piye ngono. Bojo kula WA. Piye? WA anu pah Dapure wong bejene pah. poh ngono lho. Plonga-plongo. Adik-adik sudah tidur. Oh, Ya. WA. Ayah tak kerja dulu. Nah, Nah, terus ya niku. Nanti kalau sudah pulang wayangan langsung pulang ke rumah ya ya. oh bojomu. Nggih. Iya, Oh bojo kula kan beda kalih bojo jenengan. Bedane apa? Bojoku sinden. Lho, nggih bojo kula mung ibu rumah tangga. Dadi Pentingane? kaya sing mung sumbere king kula.
Terus jenengan lanang wedok iso nyambut gawe. Heeh. Bojo kula nangger pun esuk wayangan ngoten jam 6 ngoten punten ngarep lawang nika. Apa kuwi? Nyegat kula. Sini. Iya. Setoran. Setoran. Iya. Dadi arepa wong lanang golek kaya, Nggih. golek rejeki ora kok dicakne sing golek nanging enek daringane sing menit utawa ngadahi. Mboten kula wingi teng sewanteng Dinas Pendidikan dikabari sakmenika Pak Gareng Bejen pun sukses mergo putranipun enten sing teng Angkatan Udara ngono jare. Nggih. Ya enten ten Angkatan Udara kalau mben niku sekolah ten STM penerbangan. Syukur. Dadi pilot. Saniki perusahaan pesawat, Bos. Generasine Pak Habibie kuwi. Nggih, niku. Nggih. Para sapiye? Gawe layangan. Layangan najindasmu kuwi ora. Pilot apa-apa. Alah ya mong cukup anake Gareng ae kok muluk-muluk. Ah iya, nggih. Nggih. Ini sing penting murakapi gitu. Niki bawane Mbak Rin napa? Asmarandono. Gegarane wong akram. Nggih. Sip. Sip piye? Nggih. Mbok De, Bu Parwati. Mriki dikancani Bu. Kancani nggih, kula seneng. Nggih, maneman lah tanjane anu, mumpung ketemu. Nembe itu alangan, Napa? sukune mboten patek sehat. Menenge sik, aku tak nepake sikilku dhewe sik. Nggih. Angel kok Bos niki. Ya nek sikil bareng musuh aspal iki Lha ya angel-angel. ngisor dhuwur kok rumah saku padha wae. Ayo ngidak HP-ku kuwi. Gak kowe nek arep macem-macem karo aku to, nek arep nulung aku gendongen reng. Gendong. Lah ya dipoyoki piyayi semene bane. Lah ngopo kowe iki piyai kakung kudune pidiksa lho. Gareng kae nggawa tong. Tong. Sia-sia gantenge ora. Mboten niki mbok kula kok. Menika senior Waranggono. Nggih. Kula sowan Mbak Cange. Mboten jenengan rawuh kula ingkang Kula sowan. sowan Mbak Cange. Nggih. Kula sowan Mbak Cange. Tak kandhani. Tak kandhani. Piye? Menenge to. Dalange nglirik. Nglirik apa? Nglirik kene bar kuwi nglirik kono. Lah iya, batinku enek sinden nggo celengan. Lah kuwi tak nglirik kono ngene. piye? Biu. Ngapa? Mbok nyawang nggonamu. Heeh. Wah. Loh, ngene lho, Mas Gareng. Piye, Aku ki seorang ibu Dinda? Purwati yang mempunyai badan besar lebar. Wis pokoke gedhe sak apapane. Ya, Aku bersyukur Iya. diparingi pawaan kaya ngene. Mergane apa? Ya kuwi lah sejatine figur seorang ibu Purwati. Lah iya. Bangga. Bangga. Dadi aja minder. Ora minder saiki men kowe ki mbok yo mesakne kanca-kancane. Lah masak Ibu niki Waranggono. Lah masak niki ngopo? Lah kowe mlaku rene wae lho. Heeh. Apa ora krungu doan? Piye? Apa gembol kodhok? Aja nempel-nempel aku. Ora. Gareng ora mak-mak iki. Lah napa? Iki Mbak Yuku iki. Alah Mbak Yu. Bu Kesi iso kaya ngene pengalaman mbiyen sing nyangking-nyangking Mbak Purwati kuwi. Wah, kaya ember. Loh, Nah, paribasane kok. seperjuanganku tenan diajengi Waro Sukesi iki ya Allah. Anggere enek Purwati, enek Sukesi. Waduh, panggung iki kaya horeg ya, Dok. Jaman biyen. Ning alhamdulillah Waro Sukesi sak menika sampun sukses dalam hal Berkarir. apapun, karir sukses semuanya pos dalem iki ngendi-ngendi enek. Iya. Ngendi-ngendi bangun dienggo pesanggrahan. Aduh, Aku ki lho arep pilih suci. Nika lho pendhita nika lho Gili Suci nika. piye arep ning dalem iki ngantek bingung sing dilenggahi iki dalem sing ngendi ngantek bingung. Kowe iki. Lah yoga-yoga iki terutama anakku lanang Taslim iki ngoco karo Pak Dalam. Omahmu kudune iki mbok kok ngendi-ngendi ya. Nggih. Lah omahe ngendi-endi bojone ya mung kowe unik bergetek. Ayo kuwi kalah karo bojone. Sapa? Taslim kuwi Kalah apa? wedi karo bojone. Wong nek arep turune kita nyuwun sewu ngono ki dadakan. Ngono kuwi ta? Iya. Asrin. Anjih, Mbak Cange. Nggih. Dalu menika warga masyarakat Pelok Sari. Pelok Sari. Nggih, menika ngawontenaken bersih desa. Leres. Nggih, dangu sanget
mboten ngawontenaken hiburan ringgit purwa menawi campursari sampun makaping-kaping. Mugi-mugi sedaya keluarga Pelok Sari senting lan sak kiwa tengenipun manggih ayam tentrem tanem tuwuh subur anggenipun makarya nggih diparingi lancar. Mugi saged benjang entah itu 1 tahun sekali, 2 tahun sekali bisa ringgit purwa lagi. Amin. Amin. Ya tidak lupa ndongake Pak Diyatno. Nggih. Mugi-mugi Pak Diyatno diparingi kesehatan, diparingi panjang umur, ken tetep sembodo terus nggih Pak De. Kula soale iso ngendikan ngeten iki, aku ki ya wis dilunasi anak-anakku ndek bengi wis campur sari ning kene Mas. Matur suwun sanget karo panjenengane. Ngapunten le Pak Yatno, kula wau dulu kanca-kanca pun campur sari ten mriki ngapunten kula. Lah ngopo? Nyuwun pangapunten sanget kula wau dalu mboten saged sowan. Lah ngopo? Tanggapan pisan. Ora enek sing ngekon. Kula tak anu mawon, sing Nembang. supayanipun Kula warga kangen sowan mriki jenengan. ayam tentrem Nggih. kanca tani. Wah. Narasipun pelok 6. Konco-konco. Kanca tani. Bersama konco-konco. Anggo bawa ora Ya dibawani. tintingane. Pelok 6. Apa iso bawane? Iso. Aku mau ngabani tok. Ya konco-konco tani. Aku nyuwun kene anakku lanang Taslim. Maju ini. Gareng kira jegos. Ya kok gentenan karepe Gareng. Anakku lanang Raja Mala. Waduh. Sapa? Sapa? Joko. Joko. Kuwi kancane ngangkring kok kuwi ora nggih. Lan menika nggih ingkang rawuh saking Polsek Sambi. Nggih. Nggih, ugi rawuh. Nggih. Aku mau tekone telat dadi niki mboten pirsa sedayanipun sedaya pokoke saking Koramil, saking Bapak Camat. Matur sembah nuwun Bapak. Muspika ngono. Ya dan Ramil. Sampun. Bapak-bapak Muspika rawuh. Nggih. Nggih. Musyawarah pimpinan kecamatan. Oh. Ngono. LPKI apa ndoy? LPK. Lembaga Pelatihan Khusus. Kok meletik men. Loh, aku sing ngandani kayak Anakmu disekolahke, anakmu sekolahke ning kene. Heeh. Ya. Urung, engko arep tak daftarke. Muga-muga permintaan tenaga kerja yang dari Indonesia untuk Jepang. ke Jepang semakin tambah banyak lagi ya Pak De. Amin. Amin. Allahumma amin. Amin. Monggo Mas Mas Taslim. Taslim didhawuhi oleh tante. Ayo. Ora tante. Ki nek Taslim karo aku ki simbok. Oh, simbok. Simbok Dik. Biasane ki nek petuk simbok salaman terus ngambung tangan cipika-cipiki pipi kiwa tengen ngono. Ya, kene mangga. Ngapunten Pak De, nyuwun anu mergine nggih. Duduk. Jarwa muda Waduh minat sih. mudane sang Prabu Kresna mudane sang Prabu Kresna. Nah. Ya iki mayang karo lawas ya iki. Seneng Kresna. Aku seneng ngono lho tante. Tante girang. Sinden iki ki enek sing nyindeni iki ya akeh karepe do niru cingkoke Bu Purning nek kon kewek kaya mboke iki do angel. Angel. Gandeng kita ngene iki ya ora saben waranggana saged ngaturke. Nggih. Monggo Mas, dipun pangsilih. Duduk. Monggo Ndara Kakung, Ndara Putri. Suteng Indra Brajane Sri Pemantara Brajane Sri Pemantara. Apik. Wah ciri khase Bang Pur sing parai larang ya mung kuwi. Iya. Apa sewengi mantaraman terus pe? Lho mboten Mataraman tok. Nggih. Iki rasah meri iki ning dinggon ora mung nang kene tok. Nggih. Iya ya. Mas Taslim kesenengan jenengan nambung ngono iki. Pengen apa piye? Mboten. Pengen apa piye? Kasih.
Rene yo tak ambung sik. Ora apa-apa, ora sadem panas. Lah kuwi ngopo kuwi? Karen lah kok kowe melu nafsu piye, Reng? Lah aku piye? Wong kowe karo Mas Lah kok Yoyo. kowe iki melu nafsu karo Taslim? Lah Ya Allah, Le bagus-bagus kok malah kaya buta punuk kaya ngono. Wis engko bar iki perang Anoman malah ra dandani kuwi. Sik sore wing rusak dagangan ora. Ora ngajar ki. aku kangen. Aku kangen tenan aku. Tenan aku karo kowe iki kangen. Seekor gerak. Alah. Ki mau ora sadar lho. Lo tak miso ya, Mas? Heh? Aja. Aja miso. Sesuk ae. Sesuk. Lek ora WA. Gareng Anu dilekneh. gareng dia siret. Wis ora apa-apa le. Lah apa men tak tisu, aja dipangan lho. Ya. Ora apa-apa sing didol ki suarane kok ya. Lah iya ora kok rupane. Mas Taslim ki pancen suwantene kondang halus. Kaya Sandirana. Gathuk. Ora wani. Unyeng-unyenge piro, Jan? Unyeng-unyenge piro? Unyeng-unyenge piro? Ditung 7. Endi pituki? Di. Gelem-geleme to le, rasa gagas kareng ayo bawa. Ora kita ngajar golek. kuwi. Piye, Mbok? Kowe rada rene. Tak goleki bahan ben lucu. Tak palangi, nek arep wani ngamuk men karo aku, tak kempite. Aku ora ngambung kowe entuk dhuwit iki. Ndang ngono, gandrung. Napa, Mbok niki? Ilir-ilir yuk. Wih, apik suaramu, Slip. Slip. Ra gagas iki. Sake. Sama gagas tak ngomong. Awang dagelan nasi. Ilir-ilir Tantu. tandure sumilir. Karo nyuwara didandani bareng. Kaya mayit kok lambemu putih. Kowe iki ngopo? Lah ya kita Taslim ya kaya ngene iki sisan raimu sing. Ya aku mau genah kangen kowe ambung-ambungan karo Mas Yoyo. Lah aku ngambungke nek masalah sebab aku. Lah aku duwe salah apa karo kowe kok ngusir. Aku ngewangi anakku. Alah ngewang-ngewang ngono ndak bawa. Mau ngambungin aku. Wis sadarene. Apa-apa ora beneran. Kanca tani kang padha makarya bacutno lah gamblah. Bacutno ta bacut. Sing bacutno. Wis ora, ayo. Sing dikon kowe kok. Ayo kowe takon saiki, gentenan. Aja dadi atimu, Piye? Slim. Ngundak aku ngendih tegal sawahmu. Allah. Suaramu ki lho karo Mas Taslim renek sak petite tok. Aku sepentinge teko kok. Dagelan apike kok ngopo ora teko wong iki sing penting teko. Ha iya. Oh, tenan aku umpama reneng kene tak kempit tenan kowe. Aja lho, Mbok. Ya, Mas. Wis iso nyeluk ya, Mbok. Sinawung lajaring Kalih. Kowe ora ganggu to, Reng. Kowe kon ndelik sik nang nggon anu kono. Cak bunang kono sik. Lah lho nduk kono cek ketok. Lah, Reng, Aku tak ngeyup ning terase. Teras ojo. endi? Reng, Isor kene iki. ada ketera. Terase. Mosok teras. Lagi Ya nyerek-nyerek keling gender ki pian jare. Wis jan. Galvalum. wah iki persis kaya ning pawon.
Kok iso? Lagi nyugokne geni adang. Dandang. Maksudmu piye? Dek, kowe parep ora ono. Kowe kaya dandang sabruk. Ade Yatno, aku dielek-elek. Alah salah, aja ngandakne to, kowe arep dibayar. Lah kae Pak Deku kok. Ya sugih kok dipek. Lho, ora ngono. Aku srawung panjenengane Pak Yatno ki udakara wis enek saka 20 taunan. Rungokno reng. Nggih, matur Dadi nuwun. wong liya ning mancing dadi seduluran apik, sedulur sing becik. Becik. Pak Yatno ya. Heeh. Kuwi iki jek sedulurku ya. Pak Yatno iki lho ketemu pirang perkara kok. Aku mau salaman. Terus Saudara siapa? Loh, aku saudaranya. Kowe karepe iki takon kowe sapa ngono lho, Rek. Oh, ngono to. Dadi aku diaku sedulur. Oh, ora kanggo lek awakmu. iki ya ngeten Mbak Cange, nyuwun pangestunipun. Ngeten Muga-muga anakku lanang Dik Willy anggenipun kalau wingi mentas mawon ijab. Oh nggih. Sampeyan kan teng Jepang to? Nggih, bar ijab kok esuk terbang iki rak ya. Iki syukurane dereng. Mangke kula sampun pengantuk dawuh. Mang gregek mawon. Mumpun maupun dawuh. Mang trateni sowan tendalem Pak Diyatno. Kula niku dadi sedulur engko tak trateni sowan tendaleme terus. Nggih, leres. Kaya aku duwe campur sari anak wong meceli kayu tak tawane. Arep ndok gawe to, Lek? Sumen campur sari nggon aku arep aku ngobong botol. Mas. Ya Mas, ya. Nonano Parine lemulamu katon subur nyenengke tetap semangat ya Mas Taslim. Nggih. Iki sinten-sinten barang semangat mergo iki entuk dawuh saka Bapak Suyatno. Nggih. Niki tambah sekedhik damel semangat kagem Waranggana 2 juta, kagem Yoga 2 juta. Mau nggih WA sampun WA Mas Dalang sampun kula aturi ngoten. Nggih. Pak Diyatno ki lah tenan paribasan to. Wis sedekah iku ora mung saiki Mas, dari dulu panjenengane iki pancen luar biasa. Nggih, ndedonga nggih, Mbok. Nggih, Dadi nggih. mementingkan kebutuhan orang lain. Laras. Jenengane ngaten niku. Iki mau nggo Waranggana rombongane Pak. Gareng nek ra kecelung. Lah kowe ora oleh lah kowe nang kene marahi aku nesu. Kowe gak oleh. Ki mau tembunge kan kanggo Waranggana karo Yoga, garenge ora. Ngapunten Ning sesuk sampean sesuk kon keri kene bar wayangan. Heeh. Ning daleme Pak Yatno kono. Diken terus nek tak anggapan. Mboten. Napa? Diki seret-seretan putune ning kono lho. Gledek kan kaya mobil-mobilan kok jero. Ngapunten niki engko ndak anu meri ya ta. Sik nampa rombongan Mayangkara iki. Masuk aku wae. Madangkara, Mayangkara. Madangkara iki kabeh. Anu nampi bebungah saking Bapak Suyatno nggih ngaturne matur nuwun gandeng niki kula mboten tercantum monggo dumateng sedaya para tamu urunan nyewu-nyewu. Apa jenenge dagelan kondang kok akhire mung ngemis. Alah, andekne kemenruse ra jamak ya. Kowe ra mudeng wong ngemis apa wong asor-asore wong nyambut ga. Ya ora nek sing Lho, tanggoku ki lho. piye? Oh nyambut gane ngemis. Anake ning Undip lho. Kuliah. Wong tuane Ngemis. Ora lho, wong tuane ngemis, anake kuliah. Ngemis. Lah ning Undipe nyapa? Ngemis ning kono. Wah. Mahasiswa ning. Matur nuwun sik Mas Taslim karo Pak Diyatno. Ngaturaken sembah nuwun Iki kanca-kanca. kuwi panuwun kula wakilipun kanca-kanca saking Madangkara. Nderek ndedonga mugi Pak Suyatno pinaringan berkah saking Gusti sehat selalu panjang yuswa Murah rezeki. murah rezeki Wis iso dodo. Dodo. Engko ndak sewengi iki streaminge mung donga. Aku tak wakilne Caca. Yo, terusne yo, Pak. Anu, Mas. Kalising sambi. Pak Mangsudo Pak niki, Pak. Kowe yu. Lah wong powerku ki pancen bedhe kok. Iya gede-gede. Apa nyah nakno nyuwara sing nggawa mic tukang gironge nya.
Kok ya pancen mbok pur ki suarane ngene iki. Iya tur kowe kok aja polah-polah aja guyu. Lah ngopo? Komburi lho, nyawangi weder kabeh kaya geber. Alisa. Kali sing sambi kala iku banyu Tuti wonku Apik lho bawa diperagake ya. Kae ngopo? Apa-apa kok ora beneran. Ngerti ora mangkat aku ngene iki. Mulia. Mulya. Sing penting teko lak wis teko. Kowe mulai to, ngene eneng wakili gareng ning kene enek. Enek. Sapa? Iki. Lha ora kalah kondang. Kalah kondang karo gareng kene. Lah kok iso? Security kamu ya nek jenenge gareng. Apal men lho. Yo. Wit sihing Gusti kawula kanca tani Lambene jeplak terus. yakti saka guru negeri Yuk Purwati. Apa? Weh, enek sapi gedene karo kowe gedhe iki lho. Tenan. Endi? Lha iki lho. Sapi apa? Sapi tank. Pancen garenge jumbleng kok ora. Tak kira kene sapi nggerum tenan mosok kok sapine digerumke ning kono. Enek pralone. Hoga petenge. bangsa Banter kabeh wong. Banter kabeh. Kanca tani langgam kanca tani kabeh sumsum sedaya warga Plok Sari. Ugi Pak Lurah sing tersayang. Sapa? Pak Lurah Mbulu. Pak Min. Pak Bagong. Nggih. Lenggah Sapa ning nek? cerake tuan tanah kae. Kabeh diceluki. Iya, aku rapati anu. Oh, Aku kenal aku akrab karo panjenengane, nek karo liyane aku rada pekewuh. Monggo, Pak. Dipaidu tenane. Enggak kan disekejo. Matur suwun ya, Le. Sembah nuwun Mas Taslim. Nggih. Ugi kula aturaken dhumateng pepunden kula Bapak Haji Hanafi. Alhamdulillah nadyan tembincang tanggal gangsal kepareng nimbali kula sak kanca setiap live streaming Madangkara Kuntadi Channel selalu mirsani monitor. Nggih, matur nuwun Pak Haji Hanafi. Lan ugi kanca tani kula aturaken kalian Mbak Gia Monika. Sapa kuwi, Le? Bojoku Bojomu jenenge Gia? nggih Giarsi tapi kula nyeluk Gia Monika. Giarsi. Kanca tani, monggo Tante. Ayo.
Halo. Sami-sami. Lepat kawula nyuwun pangapunten. Nggih, kula wonten lepat nyuwun pangapunten Mas Yoyo. Nggih. Lah nek ndi wae? Lho salaman tok. Ora urung rampung, golek rampung lagi salaman. Oh, nggih disangoni. Sangoni. Iya. Oke. Sangoni. Wis dalang lomo tenan. Sangoni gawean. Cobi kula tak ngrasake sing slendro songo upamane karyane Mbah Sukron Suwanda sing wis melejit ya kuwi antarane kaya Sri Huning uga ana ya kuwi Sambung Wanci Dalu Sesideman iki ana meneh Nduk sing janjane sangat mengena di era sekarang malah iso nyampluki sapa-sapa tembange apa Aboting Katresnan ya jenembang sapa tak nyuwun pambiyantu karo anakku wadon Mbak Birgita Ayu ya ya Mbak Bir jumenenga nggih nyelani sedila men nuansane ben beda. Ayo. Nduk, Bir. Uga tak aturake marang anak-anakku Caksi Lover iki sing do mlumpuk. Mbak Kiki, Mbak Anin karo Mbak Nadia. Ya. Sing ket esuk mau wis masak ning sanggar. Alhamdulillah masakane wah jan asin kabeh. Njaluk rabi kok ya. Monggo Asmarandana ya Mbak Bir ya? Nggih, Pak. Nggih, Asmarandana. Pak Yatno yen jenengan panyeremen kalian sing nyemek-nyemek niki nggih gandenge. Ya. Ya, Birgita Ayu. Jarwane sulistyan warni roh kebiareng jagat raya ayu momong lair wae Hapsari suteng yuang Hendra Jabalan jero beda Nano. kalau ngalit mangsa jambu kok pedhot taline Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Pujana kaliyan Ibu Sri. Iki penggemar Madangkara sing kluruk kaya wong minggat adoh saka Surabaya ngelengke tekan Boyolali bot-bote kangen karo Madangkara. Iya, Pak. Ngoten niku katuran pinarak ingkang prayogi. Iya, sembah nuwun Pak Jono Bu Sri. Ya, Nduk, Birgita langgame Aboting Katresnan. Ha. Rasa gawe
mengko bacutke dangdut irama slow. Wah iya. Rasa kepenak gregetne ya, Mak. Tur iki apike sing nembang ya kudu Birgita kuwi sing berkarakter menjiwai ya model kaya bocah ngono kuwi. Iya. Mangke ngantos gara-gara nggih. Nggih to, napa limbukan? Oh, nggih, berarti masih menanti. Lenggere gara-gara Mbak nggih. Mbak Ririt renggane sura. Ayo. Jenenge wong sak geleme dhewe ora. Mergo nyindene pas sasi sura ngono lho, Nok. Iya. Mangke nyuwun palilah dumateng para pepunden panitia, Pak Diyatno mangke ingkang ngeprokaken wayang menika anak kula ingkang barep mumpung tasih libur. Mumpung dipangestoni karo Mbah Purwati, mumpun sindene Mbah Purwati.
awake dhewe leren sawetara nyawiske sesaji karo nyuwun pengasihe Hyang Agung. Ngono ya, Pak. Heeh. Muga-muga rancak niring sambikala Purwamadya Wasana. Nggih. Yo Rana.